Saya maroke ingkang gagrasa Sandrewana kalih kadya daru kang telepo ing sampur gede. Ayo di maju le. Wah. Saya maroke lho iki. Aku yo melok nandel rupa kang nang maiso ana sifate jim kang laku. Surai centos ning genjot le. Aku ya melok ini, aku melok ini. Le, coba kaya apa le? Coba kaya apa total le? Bonus le, bonus salahane mari ngombe macan perah iki. Lah iya. Wah, semangat ora kaya dinane iki, Dok. Yen to kaya mangkono iki. Ayo padha kumpul tata marisane jaya manuk.
Aja nganti kujiwani kerendan pagelaran Candra Dewi Yudha rawuh Den Mas Tulus ingkang sampun prapta nganti bolos ana papan pagaweane dinare iki to. Monggo sinuwun kula iki sampun prapta panjenengan. Pandaku ya pandaku dewe, donyaku ya donyaku dewa gelar Candra Dewi kuwi doeku malah umpul kabeh ana ing prataran Agung Candra Dewi nganti ingsun jumantaka ana ing dinane iki to umum netepi darmane atur saking Kakang Tulus bila ana ing Badan Agung ngene. Aja nganti kujiwani Kakang Tulus ya, Cok. Nganti dinane iki Kakang Tulus bolos saka pegawean. Ana ing dinane iki mung mapak rawuh Candra Dewi mambengi. Nganti diklewang-klewungne teko lapangan bareng, Cok. Jaya Malunga. Lan sliramu Radit ugi lan panjenengan mula dinane iki kabeh wis padha ora ana sing godhange Malangan. Yen to wis cukup anggon tumedhar sawetara pagelaran bakal tak bacutke. Mula dinane iki kabeh padha lungguh ngestaken dawuh. Monggo Kakang. Tepuk tangane sing ning dhuwur genjot rel. Ngadeg rel. Ngadeg rel. Aku jaluk tepuk tangane sajene. Taksik. Aku jaluk tepuk tangane sesek kulon, Dit. Ngadeg, Dit. Ngadeg, Dit. Sesek kulon. Sandinge Mas YouTuber. Ngadeg mlaku kulon, maju kulon. Kae sapa kae? Ngono jenenge iki adit kok. Itu to, Dek. Apik to? Mas, tiwas kamu tak sawang-sawang kaya dudu adit aku. Pin. Lah, ya ngono pantes tak terus gak noleh kan mau. Pin. Tepuk tangan sisik kulon, Pin. Tepuk tangan sisik kulon. Burimu YouTuber kok tepuk tangan. YouTuber kok tepuk tangan kuwi. YouTuber tepuk tangan sik, YouTuber. Tak inceng teko kene lho.
biar we. Pesak dile kok ana palenggan to. YouTuber kok ana palenggan. Mumpung iki ge momen kok ya. Ge momen tersendiri Mas YouTuber mantun nuwun. Cocok matur baru. Jaya Maroga. Mula dirane iki Jaya Maroga. Napa kapidayan? Jaya Maroga mlaku kidul. Jaya Maroga mlaku kidul. Kidul lemek tabuhane Mas Andi. Lemek. Lah terus Mas Andi terus. Pak. Sagunge panitia kok tepuk tangan. Bapak tepuk tangan. Pak. Kanggo warga masyarakat Blok 6 khususnya sumber mulya kene pesanggaran tansaya kuncara tansaya regeng ana ing desa sumber mulya kene. Wah. Kula pratandha kembali Sang Maha Prabu kelawan Madika ingkang lumangsanane tansaya manggita-gita. Ayo Candrane Pagran Candrane budalke Mas. Pah, kaya apa macet iki. Konco ayo konco. Piye Mas Anggo? Piye? Hey!
tambahi karo Mak Dewi bisa nemu dilek. Asep. Ayo deh. Semangat deh, semangat.